Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kulining sawah ya. Pagi hari ini masih jam 6 pagi teman-teman. Lebih 10 menit jalan-jalan ning sawah. Lu kok tak icak-icak iki? Oh, masyaallah. Anu Mbak Min nyarit. Mana nyene lek gak diriti Mbak Min yo? Enggak, aduh, api esok ketelu. Ini ngomong kok gak gelem ngarit sih ya? Ngomong kok gak gelem ngarit ngene ngene iki? Kirangan soal mawarkan rumah sapi kan wis dibagen. Lho, mboten maksudnya wong liyane kaya Sugiantoro ta sapa? Nggih, nggih. Sampeyan ngrumat pinten, Mak? Kali. Kali iki. Ini carane ngarit. Apa ngarit apa ngene iki jenenge? Rumput. Buatan singgang senes nggih. Anu, suket. Suket nggih campur tapi nggih. Suket niki. Apa ngono ku jenenge ngarit ngono ku beset. Mboten apa jenenge? Sing biasa dingenek-ngenek nethok niku lho. Babat nggih. Babat. Mboten saged tapi lek ngoten nggih. Nggih saged. Lek landhep arite nggih. Nggih, lho ngaten iki. Lah nggih ngoten lho maksud kula. Cepet sampean lek ngono. Lho, babat ngeten iki lho. Nggih, nek ngono wis. Lho. Aku sing delok seneng. Rumputnya ngeten ya. Nggih. Nggih lho. Kula pilih sing api polahe. Apine niku. Rada api ana. Nggih. Sing elek di buah. Sing elek niku. Kaya dipilih dhewe anak sapine. Nggih bener e. Luar ngoten. Lho, lek ngeten iki babat. Lah nggih, babat. Ngeten iki babat. Lah. Lho. Gak maksud e kok ambek sapine dipilih dhewe wis. Lah nggih, dari war. Anu pilih ana kok sing elek guaken ngeten. Lho, sampean ngeretno yuar ngoten ta? Nggih. Lho, lengken. Astagfirullahalazim. Lah ngeten iki mungkin kula kagak ngobati wega terus e. Lah nggih. Rodha pernah yuar rek brojol cek bersih. Aduh, sapa sing rodha kula aku main wong tok jarene. Lah nggih anjen kan ora nangane ya. Nggih. Tak pikir kanggo sampean dhewe. Mboten. Lah niku butuh sak 3. Mungkin kula nyuwun mriko. Astagfirullah, nang patok rono. Nang kandange mriko? Nggih apa? Ombol. Nggih. Sampeyan kan semerep ah. Nggih. Ombo sing nggih kono. Ombo tanduran tiang sedoso. Wonten kula kula tanduri tiang kali to. Astagfirullah. Kali bojone Subiantoro. Masyaallah. Kak bengkong gegere ngono. Waduh, wonten kumari bedhug mantun pun. Nggih. Wonten duwe ditumpun. Wong 10 iku aja-aja pinten wong 10 niku. Lah 250 dibagi wong loro nggih ya. Nggih. Alhamdulillah sekesuk rek. Mek mantun bedhug. Lah nggih. Sebedhug istilahnya. Nggih. Lah kula bali watake mlaku tiyang kali dosa kula tangguri dhewe. Lah nggih. Dadi telung dino. Telung dino. Kali sandhaute nggih dhewe. Sandhaute dhewe. Nggih sandhaute. Lha arep langgep gek coba ngarep. Lha nggih. Eh, to ngarep mboten maksud kula lek ngoten niku kuwatir nang tangan. Mboten, Balu. Kula mboten bosong-bosongan tangan. Lha nggih, biasane sarung tanganan nggih. Ngeten lho, Pak. Lha nggih, sae. Lho, lah. Tapi lek kula nggih senengan dibabat niku wau. Tapi malah milih babat kok sak bonggele. Mboten enten watu, engken arep enten watu gawang, Pak. Eman. Kula mboten ya drak watu. Yes. Lah ngeten kan tangane ira-ira lenter watu semerap apa, Pak? Lah nggih. Lenter watu semerap ngeten lho. Iki papan nggih, coba ngeten lho. Nggih. Kuwi lenter watu kula. Ngoten lho, Pak. Iku wingi tok nisor citra disemprot. Nggih. Eman gak dian. Nggih. Ngeten, Pak. Lah nggih kok kula ngumat-ngumat sapi enak ngene iki. Masalahe kan suket timbangane damen lho. Aduh, nggak ngur suket. Waduh, suket kuat sakniki iki ndek galeng-galeng anu ku kuat telmuran. Lah ngene. Lho, sing ngelet terus yuar boten arep ning sapine. Waduh, papa jek dipilih ka. Sing milih sapine jek sampean. Lek kula waduh lek kula ge muan deh, Pak, lek yuar iki soal sapine apian biasae. Lho, ngeten iki. Nggih. Ngeten iki. Biasae. Terus ya nopo hitungane lek ngarit nyatane iki buruane? Aduh nggih kaya wong ngoli nika yo nopo lek ngoli sekesuk srawe lek sabedhug 50, Pak. Nggih. Ngoten lho. Lah kula wingi ngrejapi kayu sawit. Lha niku sak kandang.
Sampai anu sungai mriku. Oh, nggih sampai tingali to lah. Aduh, aduh, aduh. Sampai tingali. Kalau kode-kode kula lumpuaken sampai tingali. Wong. Jero kandang mali. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Iki uang rusak temen iki teman-teman. Wedok lo ngusung iki lo sampai ditumpuk sak mene lo. Langgeng. Ngangkati dhewe sampeyan kok kowe kok kulo glundungaken ngeten. Kok ero gawe tak video awingi. Nun. Kok ero tak video. Kok nonton mriku iki. Engko ta mboten temrap lek ngusungi. Kulo kale yuar wingi. Nggih kulo glundungan kon sak paran puaran gedhe-gedhe lho. Nggih. Kowe mabu rek kok kantun anu meceli lek enten sing mecel. Aduh sak niki damel nopo kayu niku nggih. Waduh lek yuar waduh. Tumbas sak montor lek anu masih ngono. Oh anu ta damel ngoten nancikan. Nun. Damel kayu. Enggak yuar. Oh ya Allah. Laku lo adang di tembok. Lang. Kepaken. Lek lenten kayu kulo dabel godok banyu. Nggih, gawe lontong ngoten nggih. Nggih. Ibuke lari-lari niku nggih enten dabel lontong. Lek lontong kayu sak kwentol kulo leboaken. Mungkin murup dhewe pun. Oh dadi yuar makwar nggih, makwar sing gawe kayu sikan nggih. Lah niku lo adang di genik tok. Lah nggih. Sampai saken. Tapi yo enak anjane sego nek engge. Enak anjane sego kayun ku enak. Nggih. Tapi lek nggodhok lontong eco nek pawon geli sih ya, Pak. Nggih. Kayu kuwet iki sogoaken mari ngoten ditinggal layan pun umep pun. Oh, umep, Bu. Nggih. Tinggal layan. Waduh, apik-apik lho sikete iki. Nggih, yuar anu sapine apian tuman cuman ngarit tapi anu wonten anu sapi rewel kolonjono tok paling rewel male bala kula weten iki kula grebe ngarit niku lek kula ya nggih yo banget nggih sama dalem kono ae cekak ato-ato lah di lompokno kono nggih nggih mungkin madhai pak ya nggih kari madhai tok ya minus ngarit nggih pak. Ya nopo sih Pak, wong jenenge wong ngoli ya Pak. Nggih, disyukuri mawon. Pompong ana sing ngongkon. Nggih. Golek tepak kan sing ngongkon nggih. Ya mboten duwe dhuwit ya Pak. Sinten nyukani lek kula Pak? Lek kula ngoli matur, ngoli tandur. Sembarang kok nggih. Lah niku nggih ngoli kula. Lah nggih. Lah anu ndak ade yuar kali Subantoro nggih ya. Nggih. Lah anu ndak ade tin adene yuar. Nggih. Kula ndhaos sak ngusunge, Pa. Masa. Kok ndhaos sak ngusunge. Nggih kula niki. Anu wis kono ya, Min. Anu ndhaos dadi ngoten. Tak arepe iki. Ya nggawa bak lah lek ngusungi lek ana bake lek wong wedok kate ya apa ngeten. Nggih goblok kabeh ya. Goblok kabeh ba lek gesak. Lek bak mboten. Nggih lek bak aman. Petang pocong, telung pocong disuwun. Nggih, nggih. Wis tutuk kedokan, Pa. Lah nggih. Tapi Daud itu lah buatan tepak-tepak nggih sing tandur nggih sambat ya. Lho sing Daud niku enten tiyan Daud niku sak karepan. Apa niku mboten tata sing tandur suwe, Pak. Nggih. Lah wong wedok mesti nyelok tata, Pak. Nggih pun apal. Tandur niku enak. Pun apal kanggone. Nggih, lah lek wong lanang durung mesti. Daud niku mboten tata nggih enten, Pak. Kata ngoten niku. Sing tandur nggih suwe, ngoten lho, Pak. Ana sing dautane apik nggih enten. Lek dautane apik, pasti dautane wong wedok. Kan wong wedok teladan banget taun. Masyaallah. Pak, sampeyan niku. Paling melarat nggih kula, Pak. Wah, ampun ngoten. Temenan iki. Ampun ngoten mboten ilok. Mboten. Temenan, Pak. Enggak ra itu ditunggu. Sembarang kula lakoni syukur mboten nyolong, Pak. Aduh, sing penting melarat awake mboten napa-napa. Ngawake cek ambek olahraga. Nggih, nggih. Wong sing sing kepengin keringeten ae dirawangi mlayu-mlayu. Nggih, Pak. Lah kula ben iso wis mlayu-mlayu. Tumpung mriko. Timbang lek tanggene mriko. Lah lek anu, Pak, mboten dikirim nggih apa? Sing isu niku umek sego, Pak. Jam 5 pun budal. Masyaallah. Pun layap-layap, Pak. Sing isu mantun sembayang nang masjid niko teko sing umek iwak, Pak. Tapi saya sempat teng masjid. Lho nggih bendi alhamdulillah, masyaallah. Yuk kula jak. Masyaallah, nggih, leres. Bu, mboten tau mijak, Pak. Pun alhamdulillah, niku sing paling penting. Paling nyambut gawe. Waduh,
kata kau masjid mangkani cik kata kau sekolah sawah ya tu kau yo kekean. Tapi barang sobun kau pun musuh sih kau lama. Sampai kau pun tangi aku lama. Masya Allah. Geng. Kau tinggal nama masjid sekolah ni mateng. Masya Allah. Ngoten pa. Jadi ni. Geng pokok eh. Sing nama masjid ini kau sing penting geng. Rutin maghrib pa. Mari ngoten subuh. Ya iya warna iku kula jak iya masjid harus nama masjid. Nggih bener. Masa ngajak ngoten tu dosa. Wah nggih sae malah. Oh nggih. Alhamdulillah. Niku gelem kok sampe masih wis kale peok-peok ngoten Pak. Kula jak. Ayo nama masjid ana barengku ngeten. Nggih. Bener. Ben sopo nama masjid? Bener. Kale kula Pak. Nggih alhamdulillah. Kuwi masjid Pak. Nggih. Kula bojone katur kapi niku. Nggih. Nggih sumini niku. Ya awak dhewe mawon sing anu nggih ya. Muga-muga istiqomah. Bakar niku masih peo-peo niku nggih budal mawon. Lah nggih, muga-muga istiqomah. Pokoke kula ngecepaken budal pun, Pak. Lah nggih nggih. Sampeka kula tangi ngecepaken segong ya. Lah nggih. Niku niku kora-kora mari ngoten iwake, Pak. Ya sae. Jangan kabeh. Nggih, Pak. Dolo wong wedok boten nenten menenge. Pokoke wong wedok kae loro jare Mama. Dereng kora-kora ae, Pak. Kora-korane tak buak iso. Nggih. Waduh. Jare Mama wong wedok pokoke aja sampe loro, aja oleh loro. Anu. Dereng pitike, Pak. Ya Allah, nggih sabuah aja talah penggawane wong wedok. Umbah-umbane kula anu sampe mboten kober. Ngrumah pitik bareng. Nggih, pit. Pengger mburi griya. Nggih, ndek anu wetane griya. Oh, alah. Oh, wis barang kalir lek kula, Pak. Ning rumah sapi nggih, Pak. Lho Riri ning ngelompok sampean ta sampean? Ngelompok saniki kan ditinggal pejah teng rayate ndek. Masyaallah. Pandaan ya. Nggih. Male anake cilik ditinggal pejah ayahe. Nggih. Nggih, wangkul teng kula mali saniki. Nggih, mboten napa-napa ngajane anak te ya. Nggih. Kok tambah ana ndek keleleran tambah kepikiran sampean. Mriko enten omahe wong mboten eco, Pak. Nggih, sok teng pandaan enten omahe sakjane nggih. Kan omah dhewe kali sing lanang apa niki? Gek darah pundi niku? Kalipote. Oh, Kalipote kula nggih. Kalipote, Pak. Waduh, nunggu wong nyambut gawe iki gak apa-apa ta aku. Gak ganggu ah. Mboten. Mosok sampean nggih wong mboten ganggu wong arep. Tak ngobrol. Jaraken, Bu, Pak. Tak ngomong. Wis. Penggawean. Apa wis awak diparingi sehat? Lah, iki nggih apa? Nggih krana ngeten iki dadi keringeten dadi sehat. Krana nang masjid subuh mlebu swarga kan enak masyaallah. Mari ngoten esuk ngoli nggih Pak. Nggih. Esuk nayap lo ayap pun ngoli pun dinten lek wis untum tandur niku Pak. Jenenge tandur iku. Jam 5 wis tandur kan wis budal. Lah lek pas mboten nenten musim-musiman pun wayahe anu ya nopo? Kula. Nggih. Nggih ngarit iku. Ngarit niku nggih. Nggih ngarit oleh kayu. Kita kali. Iki kali disate ngoten niku. Napa niki? Beke kayune apa? Oh mboten tamel diambek. Kula sate eman, Pak. Nggih. Timbang tumpas. Bener. Mboten kula sate. Yo ngarit. Nggih. Yo golek kayu lek pas ka usum. Lah kula manten nandane umah niki, Pak. Nandane umah ki selikur dina kula umah ki umah to. Masyaallah. Cinten tukange. Cinten tukange sinten? Narso. Sinten mari? Nggih bapakne dhewe, nggih bapakne dhewe. Anak kula sul nggih. Nggih. Anak kula. Bojone Rini nggih ya. Nggih. Angsal Tiang Kalipote bojone Rini. Bojone Rini. Nggih anak kula. Angsal Male. Nggih. Alhamdulillah. Padha Kalipote ne mriko. Mboten Tiang Turi Rejo. Turi Rejo Lawang. Nggih, Lawang. Nggih. Nggih niku Turi Rejo. Wis alhamdulillah. Terus jajan den sing rumat anake sing ditinggal pejah niku. Nggih. Bener pun menghindarkan fitnah. Jadi aku yang tukang iba. Masya Allah. Sama hari ini warang galir. Kadek saya ingin rumah tukang niku. Aduh, akeh ruwet ngerenyet. Tiang enam kuno niku apa? Nangge. Enam sampai sulit kurtino. Nangge. Dukur akan niku kan ngerenyet apa? Nangge bongkari sedoyong ya. Bongkar total. Mari ngoten piane niku kan bongkar saking duwe mboten nenten kula jaraken, Pak. Lek kayune pun kula kethokaken Narso sing kethok 3 juta kula. Masyaallah. Kayu napa niku? Kayu sing ana buwet dhewe. Oh, masyaallah. Mboten dikom, mboten dikom. Mboten kenelan niku dikom. Oh, anu nggih, mbebrek nggih. Nggih. Mboten angsal kena banyu lek niku. Enggak melobat. Awate mboten arep napa-napa. Nggih, bener. Mboten nenten kalene pola ini ya.
Mboten Pak, telas kadang nggih mboten mari. Lah nggih. Kasihan sing mboten mari. Selik-selikur dino sampe entek piro budgete niku? Nun? Entek telas pinten perkiraan niku? Mentek selawe, Pak. Astagfirullahalazim. Nggih. Sampai anu nyeret sapi mboten. Mboten dodol sapi. Waduh, akeh akeh celengane berarti ya Allah. Nggih, barang kulong niki, Pak. Nggih. Kalung kali kula dos sedaya. Masyaallah. Angsal duit 23,5 nggih, Pak. Masyaallah. Duwe gabah angsal 7 bintang. Masyaallah. Ini niku, dadi tak total niku 13 langkung. Masyaallah. Nggih, padahal sing nyukangi anak-anake mbok bojone nggih. Nggih. Bojo dhewe nggih ya, mari mantu, asul, Kang Sujono, Narso, tiyang entem bae banget. Masyaallah. Lah kula dhuwit niku wau kula sele-seleaken nggih apa? Nggih kalung bingen nggih. Lah niku kula seleaken anak Mas Ri. Sampai uma tareken dadi nggih, Pak. Mboten nyaur, Pak. Mari ngoten. Ndek iyu kula niku nggih gelang mboten disauri, Pak. Masyaallah. Ngantos sak mangke. Lho sampe sampe umat. Nggih kanong. Nggih sampe tiyang igano sampe umat dadi. Kulo mboten dipikir blas, Pak. Masyaallah. Gelang niku 13 gram dhewe niku. Dhewe uwin niku ajen-ajen 8 juta pas-pasan. Gelang tiko kalung setunggal, Pak. Ngaten kula napa, Pak? Akeh celengan wong iki, teman-teman, masyaallah. Aku gak duwe celengan, umat gak kira ngadeg nginang kulo. Bener, bener. Bapak niku ngoten. Entek gawe rokokan apa, Pak? Rokok itu pendino kulo. Rokoke nedhi teng kulo. Astagfirullahaladzim. Temenan, gak dadi slamet duwe ndek wong 13,5 arah metu karena tak gandandani omah. Mangkane iki barangku dhewe tok. Slamet ana karene awakku masih wedok. Ana karene barang teng kulo iki. Alhamdulillah ya Allah. Riko tak gandani iki ya. Iki entek piro Riko iki? Aku iki. Wong papane mboten perlu nyekel nggih kok dodol nggih kula cekel. Nggih wae cari bendaharae men. Wedi entek. Woto. Kamping. Semen. Waduh. Anu wedine niku entek petang montor gak salah gak mboten limo. Kali ngeplok latar. Lah nggih mboten lek udan ya mboten. Mboten lunyu nggih nggih. Lek udan niku pole nang teres lemah. Nggih tak kula mawon cek teres saged ya. Dadi nang uwong iki didelok tok ya kan dari awak iki kok gak suka nah kula niki mboten wani muni Pak. Oke. Barang lek mbon nonton teng tiyang. Dhuwit wis ana ge uwong. Iku 10 taun sing jare mboten metu niki. Nggih nggih nggih. Niki sing anu nyambut teng kula niku. Masyaallah. Waduh. Mas-mas kula niku sajane nggih enten makane mboten duwe luas iki. Rijik sama luma, Pak. Wis nglumpukno maneh, nglumpukno maneh. Cari piani dari bapak ning ngeten, Pak. Piani kan dicedhele, duwe gak ono pisan, meneng wis. Bapak masih ndek lek wis duwe-duwe didukurno. Nggih, bener. Lah masih kate dijejek iku ternite ku njaluk ta kate. Ngeten kula, Pak. Noto ambekan sik ngeten lho. Noto ambekan, noto ambekan. Iku dadakan duwadak sampai tandur mboten kula reken, Pak. Tanduran di sawah. Kulo tinggal sak monten iku. Nggih slamet gede api, Pak. Alhamdulillah. Anune parine niku gede api. Nggih, wong sembarang sinoto Gusti Allah nggih. Nggih. Masih awake dhewe ngebut sembarang kali lek nang Gusti Allah gak ditoto nggih. Nggih mboten enten ya. Mboten dadi. Mboten dadi. Oi, Gus tak reken. Omah wis cukur enak punan ta kulo. Nggih, alhamdulillah. Anu sareken dadi masih mboten dadi nggih, Pak. Nggih, mboten. Niku wis tangge kok diniati mboten. Sik ambekan ditoto malih, lumpuk-lumpuk malih. Wis meneng, wong piyane sik pancet. Nah, nggih. Meneng wis gak didukur-dukurno dhisik. Nggih, wong piyane karek jebol mari ngono didukurno kenek. Kayune mpun enten lah, ora bisa wis buwet dene kok, Pak. Mboten tumbas anune, plafone niku. Ki Tegal ta niku anune. Nggih. Salah satu ta niku langsung gaji. Gerajine tok niku nggih. Gerajine saking godene kayu. Dereng totok ngriya sak monten niku. Dareng. Lah Allah. Anu, Pak. Ngusungi tiang, Pak. Lah nggih. Wong mboten enten montor saged. Mboten saged diliwati montor. Mboten ngusungi kali tiang. Aduh, Pak. Ketang-ketang maren Pak tak kula. Ketang-ketang. Ketang-ketang. Wedhe wong turu, Pak, sing ya napa nggih. Kanu wis total karo dadi kabeh berapa kok metu wong ngoten. Bareng mboten metu wis.
Lan nggih, kate lek wis ana ke uang niku angel juku. Wong nggih. Kula bingen lho nyilicik gampange, Pak. Dan nggih. Nyilek anu, nyilek telung dino ae ngaten lek nyilek. Kok sampe naun, Pak? Lah sampe 10 tahun. Ya Allah, ngaten Pak kula, Pak. Nggih, pangeran sing bales. Digampangno. Bapak nek ngaten, lek duwe maneh, sile-sile no maneh yo ngene nang aku. Gak wis kapok aku ngaten kula, Pak. Kapok wis. Tak jelen-jelen wong. Uang ono sing ngrewel ono sing ora. Nah, kula kan saken nang wong niku bakar kula. Lah nggih. Kula niki. Sing disaken mboten nemeni ingo nggih, Pak. Ya wis, Bu. Real. Mateng kula mawon ta ngeten iki. Lah nggih. Sabar, sabar, sabar. Wis sabar kula. Wis sabar ngen rejeki ndolek male kula, Pak. Lah nggih. Nggih, Pak. Wong sing ngedumi nggih pangeran. Nggih. Sing rewangi jungkel nggih palik mboten nangsal nggih kadah. Pangeran ngene rezeki nggih, Pak. Lah. Masyaallah, masyaallah. Wis pirangan ta? Gak direwangi ngeten nggih anu Pak ya napa nggih ya? Nggih. Aduh, malah sembarang kali tak rungokno mboten napa-napa niki. Kula mboten napa-napa ta ngeten niku wau, Pak. Lah nggih. Mboten nggih. Mboten, Bun. Tambal cerita, tambal pengalaman. Barang lah, ya opo nang apa iki. Cek mboten dadi anu, mboten kebalenan malih ngoten niki. Iya, nggih. Cek sampean ngelingaken ya, Pak. Nggih. Mungkin lek cerita ngoten niki. Cek ana sing ngelingaken. Nggih, tambal pelajaran kanggone sing gak tau ro cek ro. Malih ro kula saniki. Lah nggih. Nggih. Matur suwun pun Mbak Min nggih. Oh, nggih. Waduh, sepurane ganggu wong ngarit. Nggih, pun ganggu, Pak. Muga-muga sing diceritakaken bermanfaat nggih. Nggih. Ngapunten. Kula nyuwun pamit. Muga-muga berkah sedayane. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Kula sik ajenge ngobongi larane iki. Lah nggih kuatah sik anu. Nggih. Niku rezeki sore kalor barang pake. Enggak cukup teh lho. Nggih. Mungkin lek mau pok cek Padang, Pak. Nggih, leres-leres. Nggih. Areng nggih. Bareng Mbak Min ya? Nggih, nggih. Oke, teman-teman, saya bersama Mbak Min di Watu Agung. Undur diri, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.